Aku cinta
Saepunipun sedaya para kawula kraton Saka banget. Sampun kaltemut kalian panjenengan. Anging panjenengan boten nyuwun pangapunten. Raning Kadipaten Pucang Kembar dumugi ing Nusa Kambangan menika tebih boten celah. Pramila nggih sowan kula kiraan giat menika sikil kula ngantos mlendung-mlendung sak jagung-jagung. Awit kula remen munggah gunung modern jurang nanging sampun saged kalaksanan. Atur kula dipun tampi, nggih. Atur kula dipun tampi. Atur kula, nggih. Rikala semanten kula sampun dumugi Kadipaten Pucang Kembar. Sampun kula lamar putra putri dalem Dyah Ayu Sumekar. Ayu, wah ayu sanget menika. Boten ngokang mrene panjenengan dalem menika nyuyun kalian Dyah Ayu Roro Sumekar. Nggih, saestu. Ayunipun wedhus kimlah-kimlah. Nyuwun pangapunten Prab. Ampun sangat-sangat anggenipun pitados kalian Rekana Bajul Urip. Dewan Rekana Patih Bajul Urip menika wonten tiyang becet pun matur muni ayu. Nggih. Mrene. Terus pundi? Dimatur nuwun sae Sang Prabu. Nuwun kula. Yo, aku percaya kok karo Bajul. Oh nggih, monggo. Monggo. Kanu kemawon. Nggih. Ora kula menika rumaos dados abdi dalem supados nglamar nggih. Sampun kula lamar nanging gandul kawuningan. Rikala kula nglamar wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Dyah Ayu Kusumaning Ayu Sumekar boten wonten. Ora anu mendowo. Ayo mergo boten sowan. Nggih. Sakayure. Lajeng kula dipun paring wangsulan kaliyan patihipun Patih sinten kula kesupen. Nggih. Menika wonten pun supados niku wonten ngalun-alun. Wonten ngalun-alun Pucang Kembar dipun paringi katerangan menawi putra putri dalem boten kersa ngladosi panjenengan dalem. Namung sabar teh. Nggih, sabar. Sabar. Menawi putra putring Pucang Kembar
Mung kemawon watak kula sedaya para prajurit pucang kembar ampun kami lajeng pepatipun menika maringi wangsulan piye Lampran piye nggih menawi boten klentu pemairang kula menika yen wonten dinten raja Priwangu kulanipun diwastapan kang taunipun menika tanggapan kang bantu sing goblok iku kowe nggih ana kuwi sandang menawi kakeng pemangkipun dilarang ono wiwitanipun kakeng pucang kembar mekah bisa tak percaya yen ora gumulung ke tak percaya Sama nih kok? Iya, Juan baik, Juan baik. pada putih Sang Prabu kowe nyamek cakep taman ning musuh barang iki sak tekane sumukar aja ngerti kok ojo nganti bakal pate ayo Gus kok menika jauhan kawulan nuwun Gusti ayo cok piye nyuwun pamit